Sing tengah iki. Teknis dekor. Lho lek sing rada ndek. Tuku kayu tak gawe gethek. Tuku sewek pojoke suwek. Aku rabi ayu, jalukane tetek bengek, bareng tak cacak rabi tuwek, tak cipok matek. Panase kok kaya ngene. Ya wis katon bentere suryane sarinone sawangine mung rasake panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dina mung tansah kaloyongan tandur kekuningan lemah sawah sing padha yen awan tolek yup-yupan ora betah awane panas tenan angin selera karuan tatone wis larang udan yen awan tolek yup-yupan ora betah awane panas tenan angin selera karuan tatone wis larang udan tenanan saben dina mung tansah kaloyongan tandur kekuningan lemah sawah sing padha kekeringan yen awan tolek yup-yupan ora betah awane angin selera karuan katone wis larang udan tenanan
sejarah Islam tanah pulo Jawa lumantar para pinter nenek moyang Maulana Malik Ibrahim sesepuh wali songo asal negeri Turki nang tanah ajo Sunan Ampel Raden Rahmatullah sosok ulama agung teko negari aja ayo sing dadi ngamalno bapal sapa molimo kanggo ngilangi larangane Raden Paku kasebut Sunan Giri siji-sijine wali sing guru aja Raden Madon Ibrahim kasebut Sunan Bonang siji-sijine wali sing nyiptakno Raden Kosim kasebut Sunan Derajat duweni ilmu linuwe lan alete seneng tetolong sekabehing umat uga melo amal wong sing nyandang melarat ayo hae yayo yayo Raden Sahid Sunan Kalijaga mbelani rakyat uripe sangsara nyiptakno wayang kulit kanggo cerita berdakwah Islam Raden Japar Sodik
iku putra Ikman Padi kasebut Sunan Kudus kang mulya Sang Senopati gagah berani senajan disegani tetap rendah diri Raden Umar Said iku Sunan Murya putra Sunan Kalijaga sing gagah perkoso munggah mudhun gunung nyebarno agama dilakoni tangguh kelawan waspada Sarip Hidayatullah iku Sunan Gunung Jati nang tanah Cirebon mangko kitab suci Sang Senopati gagah berani senajan disegani tetap rendah diri ngapunten dulur kula ngidung babakan sunan-sunan sebab nopo piyambake riyen niku termasuk penyebar agama termasuk agama Islam sing kula anut kanjenengan sedaya niki lha siyen niku nggih sora dulur berdakwah Islam niku mboten gampang contone Sunan Kalijaga sampai direwangi nyiptakno wayang kulit damel cerita Sunan Kalijaga sampai topo ten pinggir kali diparani Brandaluka Jaya tongkate kajeng direbut saking diridani Gusti Allah Sunan Kalijaga wong sekti mandraguna akhire Brandaluka Jaya ditipu lah nek kon njaluk teken kuwi kanggo apa delon ndukur iku apa delon emas mencorong sakmono gedene padahal niku wite aren disabda Sunan Kalijaga dadi emas lho kaya ngoten jaman biyen niku mangkane mboten gampang dulur ngelatih kesabaran niku ndugi atine nggih napa mawon masih bidang rumah tangga nggih ngoten kudu sabar umpamane enten bendete rumah tangga pun lumrah ibaratnya tiyang ngene griya niku nata piring niku lho kadang klothek-klothek wis lumrah mulane sing penting monggo diatur ditata sing rapi ana apa enake ngoten mawon walah womonge jar dulur kene ngene omonge wis men kecobok diwadahi bor kamo jare nggih ngapunten omong kula kathah ngapunten lho kula sore wau ndugi balang dikenet do mangan ngombe wis wedang kopi lho Pak Lurah ngoten wau sing dhisik dagelane ngene iku sing cuwilik jare nggih kapunten Pak Lurah jenenge wong cilik yalah ngitung titik ngomong titik mangane ditambahi ayo Mas mlaku-mlaku kentul bayarane akeh dhewe. Bayaran kula ngene 3,5 juta. Tapi mboten ijen. Wong papat.
Nyambut gawe saya tumbus teng dagelan lho dulur. Nggih. Kental, kentule bayaran akeh. Mangkane sampeyan duwe anak ngono derabe dagelan sampeyan kekno. Napa malih kaya kula bagian ngarep. Oh, akeh dhewene bayarane. Kancane lah kauman. Ayo Mas. Ana rondo manggon ngarep omahku duwe anak papat tapi yo jek ayu dhek pengen ngomong karo aku tapi aku wedi karo bojoku areke SMS nang nomere HP-ku dina Kemis ngajak mlaku-mlaku laku bareng dak diduk jantungku timbang bingung-bingung tak kowo nang jero gerdu dina Jumat arek ndoleki aku terus ngomong Mas endi bayaranku kok ndelalam konangan bojoku aku disaduk kenek kabilatorku kanca-kanca aja tiru-tiru aku marakno wong wedok gampang cemburu kabeh iku mek critane awakku supaya kidungan iki cek tambah lucu namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepuro wis kari ndolek kanca iki ya apa ngene sing tas metu masak ngono kae gambar uduk entek wong sak ngono kae. Nek kula ijen lah ya kae enak ae. Dek jaman berjuang ajora kelingan anak lanang jagonge sego jago yen mandong tak selere taping gunung syukur bisa Rejo dene ora iso lorong apa tak gentung gnong-gnong tak gentung gnok-gnok tak gen klotak-klotak tak gen klatu-klatu leren rek ya apa dek terus saiki lho oh apa leren kon terus eno ae ya salahe panjake leren wong dibayar wong kok leren
Lah nek gak leren wis mlaku-mlaku nang ndi? Ya wis niku nggone. Panjake sore ndoprok mbok kono mlaku-mlaku golek Apa? golek pangsit. Oh. Wong panjak kan mlaku-mlaku sinabu awakmu sapa? Lho, karo. Lah aku nek gak tak ewangi joget ngene pumpungan do putuku goblok. Masih nggo omamu kono apa nih joget gara? Sukan mbek mantuku goblok. Engko Nah, nek kene kan enak adoh. Isin-isin dedek ben kena ge bayar mekar. alah. Buktine kaya ngono ae ujung-ujunge. Lah apa kon ade isin barang? Lah kon utange yo gak isin. Sapa? Kon Lah iya. Lah iya gak. Utang kok cik nrepali yo mekar yo sare. Kan repal tapi awakku kan mentek lemu kon. Awakmu tambah entek anakmu iku pira sih? Anakmu pira? Mbaran lah apa kon takon anakku. Lah ya tak takoni anakmu pira sih? Ya anakku loro. Jenenge sapa? Jenenge yo Tohirin karo Ahmad Saiful. Alah. Arek loro jenenge dhewe-dhewe. Lah katene Aku anakku neme jenenge mek situk. ya kon niku sing goblok sing Ya jenenge gak kon anak. goblok. Lah apa? Dendek masih takon bolur kene yo dhewe. Aku anakku neme jenenge mek situk. Alah ya kon niku sing pelo. Lah apa pelo? Kok iso anakmu enem kok jenenge sitok iku lho. Lah nyeluk ya apa katene? Lah jane kon goblok jenenge anakku mek pi. Lah ngono tok. Pi. Iya sih. Sampamane anakmu sing nomor 1 kon nyeluk ya apa? Jipi. Lho. Walah, jipi. Apa iku? Arek loro jenenge dhewe-dhewe kepinteren kon. Yo gak ngono. Lah sing nomor 2 ya apa ning nyeluk? Ropi. Lho. Kok ciena mari jipi ropi. Lah sing nomor 3 nek Lupi. Lho. lupi. Ya Allah rek. Aku Lah nek sing nomor 4 Patpi. Lho. kentengen kon kan dolek jeneng Enceng. 11. Lah apa kakan pikiran? Mulane kon awakmu kuru anak loro jenenge dhewe-dhewe. Lah nek sing nomor 5 Mopi. lho enake lho ndelek jen geruntutno ae mrene pipi to. Lah nek sing nomor 6 Gak tau tak celuk. lho ya ngene Arek lho. wis pinter Kok apa ciane? diceluk? Ya gak ngono. Kon siji kok celuk JPI, loro RPI. Iya sih. Telu LUPI. Papat PI. Iya. 5 mau piye? Lah sing nomor 6 iki lho ngek. Nempi. Lho gak. Kon niku iso omong ngamur Keprocut. Kon niku. Sing nomor 6 nempi. Anjane kon. Aku dhewe yo keprocut. Ojo pringisan. Ya gak pringisan, Us. Lho. Karepe apa iki? Aku Yumu guyu ae kalau ndelok kon meringis. ya ro. Ndak. Aku dhewe boleh kudu guyu. Kon iku aja guyu ae. Ya kan guyu wong ana jagane bayar mekar timbangane tanggung renteng. Bayar mekar kalau Iya palura sih. kok. Dalam Lah aku palura aku guyu kan seneng. Soale mben wis ana jagane bayar mekar. Nah engko nek gak ono kan tanggung renteng aku. Lho ono kok jadi tanggung renteng. Iya, Lah iku nanggung dia adu bereberan kon. Lah apa ya tak jedolon syariah goblok. Kok iso iki lho. Ngaku. Engko nek adik nek ana Islam-islaman kon niku kementus, Yo gak kementus. Wong ngene lho ngek, aja salah paham kon iku. Iya sih. Iku mek kanggo tepung tulodane wong urip. Wong atase lodrok kae kok. Lho, lodrok lak penggaweane sing ngek. Iya sih. Ya iya sih. Ngono adik nang wali 9, wali 16. Kon tau mana wali 16 iku. Wong kan ngono keminter. Yo gak keminter. Kan iku Islam temen ya, Us. Lah katane gak Islam temen. Ngono ae, ngene tak takoni gak iso bacok kentelmu kon. Apa? Tak takoni adik gak iso jawab awas kon. Ya takon ono sing ana iso tak jawab. Si. Wong Buri Buaris iku jenenge apa? Sing ndi? Sing Buri Buaris ya nek sembayang. Sembayang ah. Iku jamaah. Oh, jamaah iku makmum ya. Iya jamaah. Terus ngarepe jamaah Iku ya imam. goblok, ketara gak tau nglayat. Kok nek takon yo sing baris suwake kuwi jeneng apa? Nek sembahyang ku jamaah, lah sing baris iku makmum. Mari ngono terus sing ngarep, Lah sing ngarep iku imam. yo ketara gak tau nglayat iki. Lho ya apa iki? Kok dijawab sih ngeyel. Iya ta. Lah saiki mburi ku jamaah, ngarepe makmum, ngarepe imam. Lah ngarepe imam ono mayit iku terus apa? Heh? Lah kon gak tau nglayat. Ngarep imam ono mayit.
Ya aja digembulno goblok. Wong kon niku wayah nyembayangi mayit Sik. kok katutno. Nek anjene kon Islam temen aku takon. Takono. Wong sembayange ngadep nandi kula. Wong sembayang pada umumnya nek wong kene ya ngadep kulon, wong daretan niku ngono lho. Goblok ngono dari Islam. Lah katene nek wong ngetani Ka'bah nek ngadep iku sembayang ngadep kulon. Iku jenenge wong kocul lho. Nggih kon tak takoni. Nek wong sembayang ngadep nang ndi? Ya ngedep kiblat. Kiblat. Mosok tumono usoli fardhu muloni. Lah terus Ya usoli partal mustaqbilan kiblati adan mamuman lillahi taala Allahu Oh, akbar. iya. Lah apa usoli fardhu muloni? Sik kalah ya aku. Ya kalah wong anjene kon goblok. Cek, sebab apa sih wong sembayang kok kuplukan? Ya kecilik biyen niku ngek ya. Iki wis adate wong Islam iku nek salat mesti gawe kethu, gawe kopluk ngono lho. Ya gak. Oh, ya gak ya apa. Ya, Saya tak ben awakmu, apa sebabe wong Islam nek sembahyang kok gawe kopiah? Nah, nek gawe helm anjene kate balapan. Wendeng kene jane kok. Aku lak takon. Kon tumen aku sembahyang gawe helm iku lho. Lah ya mulane aku takon sebab apa wong sembayang kok kuplukan. Ya iku mang jane wis adate ku ngono lho. Kon biyen sekolahmu apa sih? Koni tewakonan. Lha tetakon. Bala akra sekolah-sekolah. Lha iya, sih. STM kate lapo kon? STM iki kelak pirang tahun? 3 tahun. Ya wong STM sik 3 tahun. Lah kon sekolah apa? SD 7 tahun. Wah, 7 tahun. Iya akeh aku sik kon SMA iku SMA STM 3 tahun. Aku 7 tahun akeh aku. Ya kan niku goblok. Sapa Wes, goblok? SD ku lho 6 tahun lah apa 7 tahun Lah, niku. aku tambah maneh setahun kan wis apik. Ya apa rek, jek Ya, iki gak aku. Sini lho. Ngene. Ngene ae lah apa terusan. Aku takon kon sekolahmu lak 3 tahun Iya. jarimu dukur tinggi. Kewan apa sih sing gak iso mlaku gak goblok. Tolak Ngene lho. tole. Kewan gak iso mlaku. Kabeh kewan iso mlaku ana sikile. Lha iku lho kewan lho gak iso mlaku. Gak iso mlaku lho sikile ciri, mbok cuklek ngono gak iso mlaku. Ya gak. Sew, kon tak takoni saiki. Iya. Kewan apa sing gak iso mlaku ayo? Kodhok. Lah kok iso kodhok? Tumon kon kodhok mlaku lak mencolot. Ora jarene pintu. Ya mesti ae nek kodhok mencolot. Lah iya kan kalah sing mbek 7 tahun sing 3. Kon srekalan Ya gak trekalan. Sik aku takon. Takono. Wong nyambut gawe apa sih sing gak iso maju? Oh, nyambut gawe gak sok maju. Ya sing wong gak gelem usaha ya gak maju. Ya gak. Lah nek gelem usaha mesti maju, ngono lho. Ya gak iso. Lah gak iso sih wong nyambut gawe apa? Saiki sing gak sok maju tak takoni awakmu. Mancing. Mancing. Lah kok iso mancing? Lah mancing maju lah kejegur goblok iki. Sik kalah ya aku. Akhire ngono sekolah telu. Wis kon tak takoni saiki. Takonono. Wong urip lah bakal mati sih. Iya. Wong mati nggawa gegem apa? Lho wong mati gegem apa? Sing digegem wong mati lho apa? Gegem kopi iku lho dikekno. Wandeng aku ning gegem kopi. Kon niku mbelok akrano panganan liwat mesti. Kon tak takoni. Lah iya, gegem kopi. Wong urip lah bakal mati. Iya. Terus sing digegem wong mati ku apa? Ya kan Us, wong mati kok gegem. Wong mati kok disendakepno ngene. Goblok kon ning ngene. Lah apa? Sing digegem wong mati kon karo. Apa? Sing digegem wong mati ku ya walang, kupu, gantrung. Matane digegem. Aku takon apa? Iya. Sing digegem. Sing digegem wong mati. Jangkrik walang. Kok raimu gak kok gegem pisan lho. Bener kon rai digegem iku. Ya mesti ae walang digegem mati. Lah makane iku kon gak iso berarti kalah. Kewan apa sih sing cilik dhewe? Bongko kon. Oh, kewan apa sing cilik dhewe? Cilik ya mrutu. Gak iso. Gurem. Salah. Sik kalah e. Tengu. Salah. Saiki kewan apa sing cilik dhewe? Cacing. Apa? Cacing. Lah kok iso cacing? Iya gurem lak cilik. Lah nek gureme cacingan cacinge sak pira? Bareng kon delok apa sampe Ngene lho. gurem iku. Ngono kok. Sebabe apa sih entut kok mambu kae. Wis iki kamu masuk akal takonane. Kok masuk akal apane? Sebab apa entut kok mambu? Lah kok nek mangan iku lho sembarang kok lebokno kene, mesti mambu. Anggitmu pawan. Lah gak pawan kate apa? Wong Nggih, ngono. kon tak delok ya sore mangan. Marane wampal. Mari ngono jangan asem.
Karo krawuan ya urap-urap kon yo mangan. Lho iku lho kene diproses paling gak enak. Iku lho adikmu mulai lho gak takoni. Pun monggo. Mboten napa-napa mungkin sampean damel ngene griya mawon pun ngene mriki. Apane? Iku. Oh, ono Gak iso jawab kon. entut iku ya. Sebab entut. Lah ya iku mang. Wis Ya, gak ngene iso. tak balekno nang awakmu. Iya. Sebab apa entut kok mambu ngek? Kadinget ngeten gak mambu. Heh? Ngeten. Kon niku gendengan entut dinget iku. Ngeten kok lak tebal kabeh. Ya bah brentek bandek. Ngono kok. Ya iya sih sebab. Aja dicontono jangan. Sebab apa entut kok mambu? Sebabe Gak apa? dinget. Gak dinget. Dengene, Nduk, jangane ramun ngeten meneh cek gak mambu. Iya nek rawon dinget gak apa-apa tambah enak. Entutmu mambu ngeten rek cek gak mambu. Ngeten kon lah yo kobong kabeh pokongmu. Ngono kok. Oh alah, kon ngono tok gak iso jawab tambah kon ono pertanyaan telu jawabe situk tambah gak entos kon. Ya takono, aku lek mampu tak jawab lho ngek. Pertanyaan telu jawabe siji. Ya, apa? Sebab apa wong kecemplung sumur kok mati? Sumure jaro ngek. Engko sik. Engko sik ayo Sebab jangkepno. apa goreng tahu kok gosong loro? Ya. Sing nomor loro ya. Sebab apa wong wedok nek dikumpuli wong lanang kok meteng? Jawabe situk. Alah bongko kon gak entos. Sebab apa wong kecemplung sumur Kok mati? jero ngek sumur. Hubungane apa goreng tahu gosong, mosok kok jero. Lah gosong mungkin ditinggal nang mburi nang ngarep to Gak apa? iso ngomong nek gak iso jawab. Mas Wis. Congek kula mboten saged jawab tak Nggih, jawab. Mas Congek kula mboten saged jawab. Berarti ya goblok kon. Lah ya kita takon gak iso. Sebabnya apa? Wong kecemplung sumur kok mati? Heeh. Kesuwen. Kesuwen. Nang entasen nak gak mati. Oh iya. Iya sih. Sing nomor loro ngek. Sebab apa goreng tahu kok gosong? Sebabe Kesuwen. Hmm. Nang entasen nak gak gosong. iya masuk akal ya. Terus sing nomor telu. Sebab apa wong wedok nek dikumpuli wong lanang kok meteng? Sebabnya apa ngek? Kesuwen tul tinggal Sepel kon niku. Kon tusuk kon. Sing garai lah. Kesuwen. Kon sing kon garai. kumpul bojomu kon mane tul nyengkre gak mungkin. Nah timbangane Wong kon ae kok. Apa? gak ngono. Ayo ngibur masyarakat kene wis. Iya. Kon menyanyi nah. Sapa? Kon kate menyanyi ya. Nyanyi apa? Jembo. Lah perkara nyanyi lagune serahno aku wis. Aja sombong-sombong kon. Lho iya sih. Nyanyi karo serano aku. Menyanyi lagu apa kon katene garan? Sapa? Kon. Lagune Tommy Jupisa. Oh, kon Entos akon. lagune Tomel Jobelisa. Iya. Sing ya apa? Karo. Duh, kok karo sih? Kon iku Karo sing judule suratan. surat sih. Nyanyekno caro nek suaramu enak. Lho. Aku lek pindro. Arek kok kudu noyo ben wis kalau Gendeng aku niku. Kon niku lho ero. kon tak kandhani. Eh? Ya nek gak tandake wedok kabeh wis. Lah mari ku tanda wetok. Iso gak ono nggone ngoyo. Iya. Nek aku lanang enak tur tak obat abit ngono wis. Kon sampel aja gawe. Kumari. Lah nek arep wedok mah. Lah iku mung bojoku yo kok ngoyo. Terus Bau berok-berok. lah apa brok-brok? Tapi ke dicokot tulo tah apa? Lah tibake. Alang-alang kae cokul. Nyocok. Nyocok Wadah wah. dah. Engko bengi gak iso tanda gawe aku rek. Wes kon niku. Tak nyanyi Nyanyi yo. lagune Tommy Jupisa judule suratan. Ingin ku menangis. Lah mos diguyu wong. Wong diguyu kon kate nyekre. Lah kan ngono ojo nyanyi. Ya. Kuwi nang nyanyi yo ngek. Ya, Ingin ngono ku dulu. menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia. Iya, terus? Bahkan tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu Enak suara. yang hitam. Lali. Lali. Aku nak nyanyiin boleh leceng kakak. Congek. Dalam Sekolah le. campur
Kelas pinten? 0 kecil. Nek sekolah sau pinten, Le? Sanggup 300. Tumbas napa? Tumbas mimi. Mimi es, Mboten bareng ibu mundak pilek. mimi susu. Mboten bareng bapak, nggarai moto belereng. Mimi kopi. Mboten bareng buyut. Oh, mboten bareng boyo. Lah kon mimi apa, Le? Endi le bojomu? Amin ta jotos kon. Kon niku, kon Ngawur kon niku. ngono. Apa iku, Ngek? Apane kok suarane wong iku? Sapa iki? Mbok. Suarane Kok iso geger kaya ngono ki lho. Ayo. Kaya helikopter suarane. Ngek, sapa, Ngek? Sapa iku? Kon nandi, Ngek? Yo, susulun, Ngek, tuturono, Ngek. Yo apa rek geweger ngono. Lho. Cepetan, Ngek. Kon niku pisan kok. Kewelut kok njaba gak karu-karuan iki lho. Oh, nanti camat kon mung gak gelem isa camat. Camat pisah iku lho, camat. Wong gur ngono congek. Wah. Ngek. Le. Loh, Ngek. Kon ikut kon misa tambah ndolek kesempatan adakno. Loh. Ngek. Kon iku yo apa? Ngek. Janrene, Ngek. Yo apa? Loh. Ngek. Wah, dadek. Loh. Ngek. Kon misa kok tambah. Yo apa rek? Balawe tak jarne bah gelut ya wis. Oh. Ayo. Apa ngene polo? Ngek. Nang rene, Ngek. Kon ikut kon misa kok tambah. Ngek. Wadah. Ayo. Ayo. Le. Aduh, Beng, ya apa kan bojomu dirangkul-rangkul kaya ngene lho. Wah. Oh, ngakemu nah. Aja rame-rame iki. Ana plencong irengamu lho, hati-hati lho kon lho. Oh, kon gale ngeding. Ya apa? Ayo. Kon gale melu nek mlebu gale ngeding lho, Beng. Oh, kok iso rame nggo dalan gak karu-karuan iki lho. Arene, Ngek. Lho. Apa iki? Longso aku, Cek. Tak usah longso, Dek. Lapo? Kok deloke wong wedok bawang. Lho. Ngene kok ngon. Os. Apa? Sih. Nyuwunane kok ngono. Apa? Nyuwunane kok gak nyelan belas. Ane nama, Mam. Loh, ayo lah mau. Melani kon. Melani nama. Oh, nyon. Ngarane aja macem-macem, ojo ngaceng-ngaceng kon. Nyon. Lama melini ayo. Sik Dek, tak delok irunge iki. Loh, apa? Mulane gak iso muni macem-macem. Tibake. Irunge laran tok. Gendeng kok niru laran. Ini wong teman sampan ini. Mulane kok nyane ngaceng-ngaceng kon. Ana ini. Rumang sama aku wong wedok nang kalah-kalahan kaya pamu sing gak bagus.
Ojo ngaceng-ngaceng kon. Ojo melo-melo awakmu. Gak. Ngene. Ngarani ngekre. Ngene. Cak, nyingkriya dhisik. Yo kok Sedek. Aku nak nyengkre aku cek gak melok-melok. cemburu. Cemburu. On lemek nyong. Lho, Yo. katene Yo. nek awakmu gak gelem tak eloki, undangan iku sekalian wajib aku lak bawa karo awakmu. Lha apa awakmu tak eloki gak gelem? Malah ane duwe. Pantes Mulane aku duno melaratmu awakmu. Nek dhuwit. Lah nek ana awakmu yen nek duwe. Awakmu kan lho. Ro lapo? Menulan aku nang duwe 20 juta. Apa? 20 juta. Apa? Menulan kontange 20 juta. 20 juta awakmu kaya aku. Iya. Ngadep nandi awakmu kaya aku 20 juta. Betul awakmu kan ngalor. Lho berarti lek dep-depan. Ya iya. Singkur-singkuran. Ngadep wetul mbek ngadep ngalor, singkur-singkuran arek loro. Ora kliru ta. Awakmu belanjani 20 juta iku ora kliru ta. Aku ora rumangsa mbok kei. Ora wong wedok situke kok sing mbok kei 20 juta. Nek Nek. awakmu ilingo. Ilingo. Ana dong. Aku nek kon ngene aku gak tahan aku, Dik. Lapo? Wong gegerku ae lho. Wong Ya. Nyong. Bojomu wis rondok keroken, Rek. Apa? Ngene arene, Rek. Gatel ne. ngarani sing enak awakmu nek ngomong. Ngelokno wong wedok kok gatel-gatel. Mul. Oh. Aku nek ndolek melimo asuwen. Ale, embing. Nek loro wisan. Ngene embing, niningan sing nyinduk yo ngep anake. Gak, tak trek loro. Tibake ta tibake. Lapon. Wis duwe concongan awakmu. Iki Aku mau kesampingkan. Aku mau kesampingkan. Nek aku ya. Awakmu nek wis arep mbek aku. Ojo ngaceng-ngaceng kon. Ya, banyak. Goblok kon iki kok. Kok dhisik ta? Iya. Kok dhisik ta? Kok dhisik? Nang ne. Yo tutukno. Menut naline awan. Ane paribasan menhun naline awak. Ojo ana, Pak. Makan. Usah. Iki bae menhun naline awak. Ojo gak tepak penghat. Ora trimo, Cak. Ati Kok gelani awakmu? Ya iya. Wis sepuh aku sampean buak. Aku elek-elek aja ndek wong tuwa, Cak. Aja mbok gawe sembrono kaya ngono. Aku dudu wong wedok ngono-ngono iku, Cak. Manut karo wong lanang. Nek wong lanang gak bener, lha apa tak panuti? Ning gak bener wong wedok. Kurang bener apa? Kurang bener apa aku dadi wong wedok? Awakmu lapo meneng-meneng ana ngene ndukur Malang ngono. Aja dukur-dukur, Dik. Yo, nonge. Apa? Aku kan eman. Balaan sih. Wong benakno sewek tok e gak oleh. Lah kon lem demok nge. Demok. Mateni lemok ngono. Matane ndi ngongon demok. Demok ane ndi mateni. Apa? Nek awakmu nek ya. Embing. Embing. Wis cepet-cepet mek awakmu. Balekno wong tuamu awak. Nek wis ngobalekno kok tak telemuni. Ya wis. Iku sing tak enteni Yo. omong. Anela mamam. Balekno ya balekno gak apa-apa. Tapi aku aja adik didal mono kaya kene. Iya. Rumangsane aku ora duwe harga diri ae. Isin ta aku. Wes, napa ngek? Ambokane gak nok. Kano mati. Kon isin temen apa sih? Kandhane dolan. Iki ge urip, Bos. Gendeng kon iku. Mengko dhisik. Kabeh mati. Ana apa? Iki lho, embing. Napa? Kan ambokane. Alah. Wis jarna. Jarno iki mati. Jarno. Jarno sik. Gak nyawane tapi iki kok ge urip dhewe.
Rungokno, ta rungokno aku ngomong. Rungokno. Iya. Mbek ngene iki biasane mek pura-pura. Pura-pura. Aja adek gopo. Gak iso delon. Lho. Wah, temen ae iki. Ngene kok pura-pura. Pura-pura. Asline muka apane sih aku roe. Alah, ya mek ngene tok lho, Cak. Tenagane wong wedok iku lha ya apa maneh ta? Sing apa? Alah, Cak. Mek ngene. Sing mana. Bener sawangane kok demot tapi kok tekuk gron lho. Apane? Mati melet iki. Loh. Melet. Dalan sing temen. Si Cak. Lho. Ha. Kok melet? Gak melet jajak mulia sik. Si Cak. Mati ning ngopo? Delon. Mati sik lho. Aja guyon lho, Cak. Sampeyan kari percaya gak iki lho mati. Loh. Cak. Aku nek gak ndelok dia gak ro buktine. Delon, sampeyan delok. Sampeyan niku ya aja medeni aku Wes. sampeyan niku. Iki mati. Sik jadi delok sik. Sampeyan delok. Penuduhan dhisik. Gak delon. Kono jane ndemok sing iko lho iko tok sing tangi kabeh mati. Iki kok jengongak. Mati. Loh. Cak. Yo, mati. Aja melet kaya ngono to, Cak. Melet kate ndilat kon anjen. Niku mati bulan. Aku mah men demok tok to, Cak. Yo merem wis mah. Dadane kaya ngene to, Cak. Peles pisan. Ayo tangan tangi. Nek tangi, Beng. Ono nek gak tangi. Kasih tukaran, Mas. Ayo mulai nang. Alah wong wis mati kok dirayu. Mang urip gak gelem saiki bongko dirayu. Masih ngono mati aja gak iso cengil-cengil wis. Yo, watuk mati. Cek iki aku tumun. Iku mati tak ge urip kok watuk. Mati. Wis. Aja medeni ta, Cak, sampean, Cak. Sik. Nek ndelok horeke untu. Wis gak iso tangi, masih kudangan mbok nek weku lho. Mati kok dikudang iki lho. Wong mati kok kudang. Iki lho sing urip kudangan nak nyengong. Tangi to, Cak. Mati. Sampean. Tuh. Alah, sampean. Kon iku yo ngono. Sepuro, Cak. Ngene lho, Dik yo. Mati. Kon iki kok iso tambah golek kesempatan tok ae. Wis bapak mati, Cik. Mati dhisik. Ayo tangi, Cak. Gak gelem tangi. Nek gak gelem tangi odoten cek mbletat. Tadi rondo, Cak. Engko wong praene mbeng koyo ngene lho kok gedon sih kon. Lho, kaku. Mbeng mati. Iku cara sengaja iki, Mas. Iya tapi mati. Wis saiki ngene Us. Kon mulya nang wakmu Den. Kon persiapno. Ojo nama mutin, Cak. Ngene lho Dik, tak tatur. Apa? Kon iki sing temen aja guyu ae. Aku ora semua. Lho, oh gak apa-apa gak resik. Ojo iki, Mas. Iya gak sengaja tapi kan lho arek wis kaku kabeh kan kalau gek lemes iki lho lah. Ngene lho, Ngek. Iki kon mulya kon ndawa kampung. Iya. Wak mudin kon siap-siap. Tapi kono aja kono-kono. Ya gak rahasia iki. Iya, ngene lho. Nek ditakoni wong kene apa iki? Wis kandhanono nek anjen iki kena jantung. Ngono ae. Wis Sing bekas tegak, Cak, gulune, Cak. gak ayo bekas kok cipok wingi. Bendeng ae. Mampu, Ngek, Cak. wis aku tak laporan ya. Saiki dolek. Ya wis kon laporan golekno sewek. Tak kemulani yo kene. Njaluk tulung ya, Cak. Iya wis aja kuwatir engko. Sing wedok ya kaya ngono emane rek ditinggal bojone mati lotung kok aku oleh berantem. Cak. Iki manggo omahku kembange koyoke gak Wis ngempo, Cak. gampang gak apa-apa kok kembangku tik krantil iki tak templek. Terus nek ngedusi kok ambek apa? Engko tak uyuhane lak wis bersih. Wong adusi ya kono dikom ngono banyu kran ngono lho. Wong adu wis mulya kon. Cak, aku kok elok ngedusi. Aja kon tak dusi dhewe ae. Ngomong piye to, Cak? Iya ya. Terakhir kali ini, Cak. Iya terakhir kok cek ketok ngeleweri nang gerojo. Aku njaluk tulung. Iya wis tak ature. Emane rek ditinggal mati. Cak. Iya. Wis aja demak-demak arek iku kok tambah tangi dhewe. Lah aku yo gak sengaja geton aku niat gak oleh jak buah aku yo gak elok lho, Cak iki mau. Ngene lho.
Saiki engko nek mari iki didusi mari dikubur, ya. Kon ayo melok aku nang tretes. Loh, sampean niku aku cek berduka. Berduka kono seneng-seneng kok gak berduka. Ya wis tak kemulane bojomu. Wis, tinggalen. Aja lali. Wis. Ya ngono, bongko yo tengah dalan. Aku asine mbek wong mati ku yo wedi. Ya ngono lho kok iki urip ae. Wis gak apa-apa mati terus wis bojomu ayu ae kok. Lodong kena ditampa untu loro. Ya opo rek? Wong loro amandele bongko. Tuh. Sing ngene mbeng, aku dipasrahi bojomu. Wong ngono kok kon bojomu tak kon mulih njupuk ambulan. Aku mbek wong mati tak wedi. Wis tak adanane pumpung gurung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kok niku jare mati kok tangi. Yo ngek. Lah apa? Ayo ngalih lek. Lho, wong mati ngalih. Semut tok Lho wong mati semut. Lah terus karepmu? Aku lho ora mati. Nek kon jarene mati terus tak kemuli sewek. Aku akan mati. Terus ati semayan mek endak aku. oh kon semayan mbek gendakmu. Ana ngene ana lho ngek. Tretes. Tretes. Wong ngomong tretes ngene ya gak jangkep. Tretes. Ngono ya gek gendak. Ane ana aku mati. Gendeng kon wong mati kok ngenteni. Enak weh. Apa dekne tangi dirobong semut aku mati. Terus karepmu aku kok kon ngendeni kon medhi gendakmu. Iya. Heeh. Nilu lho ngek. Diluk wong mati kok kon Ini diluk. lho tak ndelok ana semutne iki lho. Iku lemekno kene ceweke, terus njukuk cewek situng kas. Nilu ngek yo. Ya, njukuk cewek situng kas ki kemul. Mulai tak iku. Tak main. Oh mati ya kok kon genteni. Ini yo. Ya, Mate wis. wis njukuk cewek ki kemul aku. Nek mate njaluk lemek. Engko nek kena paku, tayeng aku. Ayo mate. Nek mati enak budak. Oh, ini udah mate ono. Ada iki lek. Budale lho iku. Kok kali mate Iso ah. yo, Mbeng. Anak nuruti kanca. Yang minang mate ong yang nguyu. Hello. Lho, iki lho gurung. Lho. Ming Minggu pancen gak kok beber goblokmu. Ketara temen ini kate gendaan. Oh beber sewek gak iso. Wah. Nih iki lho. Lho. Wong matok nyerewani lah ni lho. Wong mati trewet oleh muli gak titis goblok. Hello. Seneng. Kale nyanyi Ah. mati. Hello. Lho kok sih. Nangap. Wis yo. Nangap nalayun yang muyun to ae. Nangap neme ono nonton to ingin. Mene. Iya. Mateo. Iya. Nilu yo. Tak tinggal. Wis ya. Iya wis. Kok iso sumure asap? Nah sampean kok tak dusi karo apa to, Cak Mbeng? Cak, kok kebangetan to, Cak, sampean matimu yo nang dalan. Kok iso ki ngedusi kana banyu. Kembang kana sing ngono nang pasar iki mengko Cak keadaane macet. Wis sepurane sing akeh yo, Cak yo.
awakmu sampe durung tak kubur kok mengkeret koyo ngene sih, Cak. Cak. Masih ya sampean akeh dosa sampean aja nemen-nemen ta, Cak. Aja berubah. Lho, Cak. Cak aja atik tani, Cak. Cak, sampean wis tak sepuro, Cak. Wis tak sepuro. Cak, wis ikhlasno ya, Cak, yo aku, Cak. Aku tak rabi maneh ya, Cak, yo gak apa-apa. Cak. Aja atik meteni aku, Cak. Goblok. Aku kon ketok nangis gak tega aku. Rumah tanggane wong gawe dolinan kaya ngene iki tuh pantes ngono ta? Aku turu enak-enak mengkeret iso tangi dhewe. Ngadak. Ngadak. Aja pringisan awakmu. Gak, Dek. Gak blaen-blaen awakmu ya. Aku ngenteni mbing. Kayak awakmu kong kali kong karo mbing. Mbing metu. Rumah tanggaku ngek. Iya. Ora taritno kaya ngene iki lho. Engko nek kon morat-marit kan aku nempel gampang. Kayak iso nempel gampang. Nah, ngene lho, Dik. Apa? Kari awakmu percaya gak? Percaya apa? Mulane mbing kok cak bolak njaluk bak melok siapakmu? Iya, aku Gak oleh. Mergo dekne metuki gendakane. Metuki gendakane. Sapa sing doyan karo mbing? Lho, aja ngono nek gak percaya gendene mati diluk engko lak ro. Mola, Cak. Lho, wis ta lah mati diluk engko maring tak kemuli engko mbing teko. Soale wis semayan mbek aku. Tenan ta, omongan Iya. sampean iku nek tak gugu ta? Iya. Nek sampean gelem dikumbing. Jenenge kanca. Lho ngene iki sampean padha mbek iku. Lho, Sampeyan ngewangi aku barang ngene. Maksudku iku nek kon mati kon cek ro nek mbing iku gak bener kelakuane ngono lho. Ngono ta? Kon mati ya? Cuma pura-pura tok ya. Iya. Wis mati ya? Wis ya, Cak ya. Heeh. Cuma pura-pura lho ya. Iya. Walah, Cak, iya. Lho wong mati ya jengking. Terus apa to, Cak? Wong mati ya jengking iki lho. Lah ya gak ero to, Cak. Lah nek kon jengking mosok teko wekku. Apa maneh? Ya mati ya. Iya. Enak rek ngono. Mati ya tak kemuli. Ya rame-rame lho. Ayo, Cak. Tak kemuli ya. Cak, Apa? kamu niat nolong aku ta apa? Tak tolong kakon ketok mengkurep aku gak tega. Terus aku mati ku iki lho ya apa? Ya wis mati ya nek tak kemuli. Ya. Saya njuk gandene kok nyelang gandene diluk nek diluk tok bojone. Ada sing gede ae. Kok suwe ta, Cak? Ya nopo iki. Hei! Wah, kok gedulinan iku lho. Bokong ditutuk kayu kok iso mendal. Gak ngono bokongmu kok ana karet ya rek. Ngono nek pengamane nek gak ngono tangan sampean niku jladit. Iya, mulane bokong saiki kok bodho gede-gede nek karo ono pengamane. Pempes ditumpuk papat. Ini ditemuli. Iya, tak kemuli. Ini lho ya. Ya, tak gugu lho omonganmu, Cak. Sik, tak deloke ngono dirobong semput. Ngono. Gek ono gak apa-apa. Wis lho ya tak tinggal ya. Sing srek gak enak atiku. Oh iya. Iki woto semute mlayu kok. Wis tak tinggal ya. Iya. Dong ngek. Enong wak ngek. Muk. Kaya etan salumi. Unel ngek. Loh. Heboh. Unel ngome irek. Ping telu ngek. Muk. Kaya mani wak empal. Empale samene-mene. Wit talang ngek. Nimbang di omah kaya entep mok anyep nyep. Nek ono lho mangan sak ora weni wapal mene-mene. Omah makmu. Ning omah. No nyoko. Bonyu eko.
Aduh, Mbok. Dongeng. Sing omah kaya apa ya? Oh, ini omah nyep-nyep. Kaya tepok bosok. Nyaking telu nah. Oh, ngeon. Kecuma lah. Ambek ping sanae. Ping telu nge. Oh, mikire. Nyaking banyak telu. Sing omah kaya apa? Ayo tepok bosok. Oh, aduh nge. Uwat nge. Aduh nge. Dongeng nge. Nge. Uwat nge. Ayo. Aduh nge. Oh. Aduh nge. Dongeng. Nge. Ngopo melak. Gak kuat aku nyonggok beban uripku kaya ngene iki. Dek aja Duwe bojo kok iso kaya ngono dapurane. Aku kaya apa, Mang? Ngene. Tak tidiki untumu ngono. Dek. Aku wis mbok banding-bandingno karo wong wedok ndi kon, Mang? Enak ngono. Enak apa nih? Salome. Glani kon, Ben. Awakmu jare niat gak seneng karo aku wis balekno aku nang wong tuaku. Nak balekno. Kok cek glani aku mari kok banding-bandingno karo arek kaya ketan Salome. Nek gak gedan-gedane dukunmu ora mungkin arek iku mah gelem karo awakmu. Lho aku main nuun. Iya. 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 Iya, aku kena. Berarti aku biyen kementel karo awakmu paling koni yang dukuno aku. Ngelakno. Ngono. Jelehna ya apa nek? Kok terbukti nek awakmu wis selingkuh. Kan jare gendaan. Angunan. Iya. Iya. Lho. Mamula ta wong kon wis peraenmu wis kaya garangan. Ngopo? Aku dadi bojomu kurang gede gelung aku. Wong ya wis ayu. Sok ayu. Bojomu bokong. Ayu aku. Kok cek glani wis ora nyambut gawe. Lho lah iya. Kakean pola, duit sapa? Sing mbok gawe ngong. Sing mbok gawe ku lho duit sapa? Duit BLI. Mangkakno, montor papat. Nanti jelamutane. Mbok kene sapa? Ayo ngaku. Ngaku. Aja gak. Senengmu apa? Ngelamun nanti loro. Ngelamun atine lolo. Bonyo, omah nyep-nyep kaya Oh, nek ngono. Apa? Sik. Ngapun, Ojo sik. Nyek, critane iki apa sing kok sing Ngene lho. Ngene iki apa critane? Ya iki. Aki ngetes sembing, wong mbinge bojone ayune ngono gak tau tumun tukaran. Berarti ngono, Aku Mbing. kan iri ngono lho. Termasuk conge gak temen. Engko dhisik. Dicoba ngono ta? Iya. Lho alah. Cak. Kaya ganteng kan prenmu lho. Kaya nyambek mendem. Sampe jak bowo sakjane sampean gelem ngono ta? Apa? Sampean gelem ta nek tak elok bowo? Nyaan. Lho, jare cak congek mencoba awak dhewe tok. Nyok lem. Lho. Wah gak konsentrasi iki. Enak-enak. Iya. Nek ngono Dik, Apa cak? timbangane turu sore-sore. Heeh. Ya iki mbinge kepiro njaba jerone Dik. Oh, nyok menyerumun. Tinggal. Nah ya. Asik. Yuk. Asik. Gak oleh nangis pokoknya. Ajane Aduh.
iya Dik. nanging Apa Dik? aja di maru. Ingat Dik. Sik Angal siji aku penting resmeake. Yo, rasa apa lho Dik? ning atiku. Aku ngono Dik. Kepingin jejak Iya ya Dik. karo slira. Yo. Iwo lan rogo Dik. Lair batin nyokor nyero kanggo rehat. Dan mas Aku Dik. jangan ragu. Aku belas. Sumpah mati Temenan Dik. aku tresno slira. Aku nyoyo lho Dik. Ora aku ora tresno kok, Cak. Temen misukan. Jambing. Pak Mul pisan, Pak Usman pisan. Keguyonan iki ayo diakhiri sakmene mbok mau nawa ana kekeliruan kena njaluk pangapura mbek dulur kene. Ya termasuk Pak Lurahe lho wis mule. Bareng DPR. Lho Pak Luwak kakek. Kok niku mulai Pak Lurah wis mantuk. Ya iku mang mek pesen ae sing elek ya aja digawe sing apik ayo digawe. Lah timbangane Majare nek desa Kemlanding ana acara lho, Cak. Acara apa? mulane kaya mlaku-mlaku mrono ndelok critane Lodrok Mustika Budaya. Yuk.